Aswagi yang dalam piro-piro pasar. Wakola landawu sopa Abdurrahman dipenuh aufin lama kotimna yang dalam semangsane. Teko sopo kita al-Madinah taing Madinah kultu mongko ngucap sopo ingsun. Hal min sukin ono to tinemu opo pasar. Fihi kang iku ing dalam sukin tijarotun utawi dagang. Kola dawu sopo saat suku koinukoa tinemu opo pasar koinuko wakala landawu sopo anasun kala dawu sopo Abdurrahman di dulu nuduh nosiro di eng-engsun ala suki yang atas pasar wakala landawu sopo Umaru alha nungkolake di eng-engsun apa asofku akad sofko bil aswagi eng dalam piro-piro pasar. Hadasana sopa Muhammad ibn Sobah, hadasana Ismail ibn Zakaria, an Muhammad ibn Surkota, an Muhammad ibn Sukota, an Nafi'in ibn Jubair ibn Mut'imin, koladawu sopa Nafi. Hadasani sopa Aisyatu radiyallahu anha. Kala dawu sopo Dewi Aisyah, kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yagzu merangi sopo Jaisun bolo perang, Al-Ka'bah ta'ing Ka'bah. Fa'idha kanu mongko ing dalam nalikane ono, sopo Jaisun iku bi baida'a ing dalam tanah baida. Minal ardi saking bumi Madinah, yuhsafu mongko den amblesake opo. Yuhsafu mongkotin amblesake sopo bi awalihim kawitane Jaisun wa akhirihim lan akhiri Jaisun. Kola dawu sopo Dewi Aisyah kultu matur sopo ingsun ya Rasulullah kaifahale kaya opo yuhsafu den amblesake sopo bi awalihim kawitane Jaisun wa akhirihim lan akhiri Jaisun wa fihim lan iku ing dalem Fihim lan iku ing dalam Jaisun aswakuhum utai piro-piro pasari Jaisun waman lan wong laisa kang ora ana sapa man iku minhum setengah saking Jaisun kala dawuh sapa Kanjeng Nabi yuhsafu den amblesake sapa bi awalihim kawitane Jaisun wa akhirihim lan akhire Jaisun summa yub'asuna nuliden tangekake sopo Jaisun ala niyatihim ing atase piro-piro niyate Jaisun. Hadatsana sopo Kutaibatu, hadatsana Jarirun anil Amasi an Abi Solihin an Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Qala dawu sopo Abi Hurairah qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Salatu ahadikum utai salate salah siji ne sira kabeh fi jama'atin ing dalam jamaah iku tazidu ngukuli apa salat ala sholatihi ing atase sholati ahad fi sukihi ing dalem pasare ahad wa baitihi lan omahe ahad bid'an kelawan punjul wa isrina lan 20 apane derajat dan derajate wa zalika utai mengkono tazidu ala sholatihi fi sukihi lah iku bi anahu kelawan teman setuhune ahad iku izata wa doa ing dalem nalikane wudu sopo ahad fa ahsana nuli bagusake sapa ahad al wudu ing wudu suma ata nuli teko sapa ahad al masjid ing masjid la yuritu hale ora ngarepake sapa ahad illa salata aging ing salat la yanhazu hale ora gumrigahake
Hale orang gumrek gahake hu ing ahad apa illa salatu angin salat lam yahtu lam yahtu iza tawaddu'a ilah lam yahtu mongko orang jangkah sopo ahad khotwatan kelawan sak jangkah illa rufia angin den angkat sopo ahad biha kelawan khotwatan apare derajatan derajati au hutot utawa den lungsur andu saking ahad biha kelawan khotwatan opo khotiatun keluputan wal malaikatu ta'i piro-piro malaikat ikutu soli dunga ake sopo malaikat ala ahadikum ingatase salah si jini sirokabe madamain dalam selagini langgang sopo ahad iku fi musolahu ing dalam gon solati ahad alazi yusoli kang solat sopo ahad fihi ing dalam musolah Allahumma haledawah Allahumma Allahumma dukusti Allah soli mugi paring rahmat mugi paring rahmat Tuhan alaihi ingatasi ahad Allahumma du Gusti Allah irham mugi melasi Tuhan hu ing ahad malam yutis ing dalam selagini turung hadas sopa ahad fihi ing dalam musallahu malam yu'zi ing dalam selagini orang larani sopa ahad fihi ing dalam musallahu wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi ahadukum utawi salah siji ne sira kabeh iku fi salaten ing dalem ganjarane salat makanat ing dalem selagine ana apa salatu salat iku tahbisu ngeker apa salatu ing ahad haddatsana sapa Adam ibn Abi Yasin haddatsana Syu'batu an Humaidin at-Tawili an Anas bin Malik radhiyallahu anhu kala dawuh sapa Anas kana ana sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam iku fisuki ing dalam pasar fakala mongko ngucap sapa rajulun suci wong lanang ya Abul Qasim bihi Abul Qasim faltafata mongko noleh ilaihi maring rajul sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam fakala mongko dawuh sapa Kanjeng Nabi inna mata autu aging pestine ngundang sapa ingsun haza ing ikilah wong fakala mongko dawuh sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam sammu gawe yo aran sira kabeh bi ismi kelawan aran ingsun walatak kanaulan aja gawe kunyah ojo gawe kunyah siro kabeh bi kunyati kelawan kunyah ingsun haddasana sopa maliku binu ismailah haddasana zuhairun an humaidin an anasin radiyallahu an da'a ngundang sopa rajulun suici wong lanang bil baki ing dalem tanah bakai ya Abul Qasim ing lafad ya Abul Qasim faltafat among konoleh ilaihi maring rajul sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam faqala mongko ngucap sapa rajul lam a'ni ora ngarepake sapa ingsun ka ing tuan qala dawuh sapa Kanjeng Nabi sambu gawe yo aran sira kabeh bi ismi kelawan aran ingsun wala taktanulan ojo gawe kunyah siro kabeh bikunyati kelawan kunyah ingsun haddazana sopa Ali ibn Abdillah haddazana sopa Sufyanu an Ubaidillah ibn Abi Yazid an Nafi ibn Jubair ibn Mut'imin an Abi Hurairata ad-Dawsiyi radiyallahu an kala dawu sopa Abi Hurairah kharaja biya sopa Nabi sallallahu alaihi wasallam fi ta'ifatin ing dalam sartan di riyan ta'ifatin nahar ta'ifatin nahar aikit atin minhu fi ta'ifatin nahari ing dalem tugelane raino tugelane raino salah sijine wektu awan layu kalimu hale orang gunemi sapa Kanjeng Nabi ni ing ingsun wala ukalimu lan ora gunemi sapa ingsun hu ing Kanjeng Nabi hatta atase hingga teko sapa Kanjeng Nabi suka bani kainuka ing pasare kopilah bani kainuka
Fajala samongko lenggah sopo kanjeng Nabi bi fina ibaiti Fatimata ing dalem pelataran nih ing dalem ing dalem pelataran nih dalem Dewi Fatimah. Fakola mongko dawu sopo kanjeng Nabi asam malukaun asama onoto iku ing dalem kono-kono panggonan luka un utawi bocah cili maknahu asogir maknahu asogir bocah cili asama onoto iku ing dalem kono-kono panggonan luka un utawi luka u utawi bocah cili fahabasat mongko ngeker Fahabasat mongko ngeker sopo Dewi Fatimah hu ing luka syai'an ing dalem syai'an ing dalem suwiji-wiji mongso kang gidik syai'an ing dalem suwiji-wiji mongso kang gidik Fadunantu mongko nyono sopo ingsun anaha ing teman setuhune Dewi Fatimah ikutul bisu aweh penganggu aweh penganggu sopo Dewi Fatimah hu ing luka si khoban ing kalung autu gosil Tugasilu tawa ngedusi sopo Dewi Fatimah hu ing baca amongko teko sopo luka iya statu halilumayu halilumayu sopo luka hatta anako sehingga ngerangkul sopo kanjeng Nabi hu ing luka wakobalalan ucup sopo kanjeng Nabi hu ing luka wa qala lan dawu sapa kanjeng Nabi Allahumma du Gusti Allah ahbib mugi demena tuan mugi demena tuan hu ing luka wa ahibalan mugi demenake tuan man ing wong yuhibu kang demen sapa man hu ing luka qala dawu sapa Sofyanu qala dawu sapa Kola dewu sopo Sofyanu Kola dewu sopo Ubaidullah akhbaroni Anahu Anahu teman setuhuni Ubaidullah ikuro'ah ningali sopo Ubaidullah Nafi abna Jubairin ing Nafi bin Jubair autaro hale sholat witir sopo Nafi birok adin kelawan sarokat hadasana sopo Ibrahim ibn Muziri hadasana sopo Abu Dumrota hadasana sopo Musa Anafi'in hadasana sopo Ibn Umar anahum teman setuhuni sahabat iku kanu ana sapa sahabat iku yastaruna tuku sapa sahabat atau ama ing panganan binarubani saking ontan-ontan ala ahdi nabi ing atase mongsone kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam fayab asu mongko utusan utusan sapa kanjeng Nabi alaihim ikhtase sahabat man ing wong yamna ukang nyegah sapa man hum ing sahabat ayabiu ing yen to adol sapa sahabat hu ing to'am haisu istaru ing dalem tinggon tuku sapa sahabat hu ing to'am hata yang kulu sehingga ngelih sapa sahabat hu ing to'am haisu yubau
ing dalem dinggon dendel apa ato amu panganan. Kala dawu sapa Nafi, wa hadatsana sapa Ibnu Umar radhiyallahu anhuma. Kala dawu sapa Ibnu Umar naha nyegah sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Oh, dendel apa ato amu panganan ida isaro. Ing dalem nalikane tuku sapa manhu ing to'am. Hatta yastaufiya sehingga nuhani sapa manhu ing to'am. Babu karohiyati sahobi utawi kiku pamertela ake sengit ing bengok-bengok. Sengit ing bengok-bengok fisuki ing dalem pasar. Hadatsana sapa Muhammad bin Sinanin, hadatsana sapa Fulaihun, hadatsana Hilalun an Atha ibn Yasarin qala. Laki itu tetemu sapa ingsun Abdullah ibn Amr ibn al-As radhiyallahu anhu. Kultu matur sapa ingsun, akhbir. Awe awerta sirani ing ingsun an sifati Rasulillah saking sifati Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fi Taurat ing dalam Taurat. Qala dawu sapa Abdullah ajal iya. Wallahi demi Gusti Allah innahu taman setuhuni Kanjeng Nabi kula mausufun yakti kang den sifati fi Taurat ing dalam Taurat tiba di sifatihi kelawan setengah sifati Kanjeng Nabi fil Qur'an ing dalam Al-Qur'an rupane ya ayuhan nabi he eling-eling wong kang dadi nabi inna taman setuhuni ingsun iku arsalna ngutus ka ing sira syahidan halikang nekseni wa mubasyiran tur hale wong kang aweh bebungah wa naziran lan hale wong kang meden-medeni wa hirzan wa hirzan lan kang reksa lan kang reksa lil umiyina maring pira-pira wong kang budu atau ta ituan iku abdi kawula ingsun wa rasulilan utusan ingsun sama itu ngarani engsun ka eng siro al mutawakila eng aran mutawakil wong kang tawakal raisa warana sopo Kanjeng Nabi iku bifaddin kang olo pakertini kang olo pakertini wala golidin lan kasar gunemi wala zahobin lan ora kang batrage suworo batrage suworo fil aswaki eng dalam piro-piro pacar wala yadfaulan ora nolak sopo Kanjeng Nabi bisayati kelawan perkoro Allah asayata ing perkoro Allah walakin yakfula tetapi ini ngapura sopo Kanjeng Nabi wa yakfiru tegesi ngapura sopo Kanjeng Nabi walayak bidulan ora bakal mundut hu ing Kanjeng Nabi sopo Allah Gusti Allah hatta yukima sehingga jejegake jejegake sapa Gusti Allah bihi kelawan Kanjeng Nabi al-millata ing agama al-auja kang bengkok biaya kulo gambari kelawan yen to ngucap sapa nas la ilaha illallah ing la ilaha illallah wa yaftahu lan buka sapa Kanjeng Nabi biha kelawan la ilaha illallah ayunan ing piro-piro mripat umyan kang wuto wa azanan lan piro-piro kuping suman kang budek wa kuluban lan piro-piro ati gulfan kang katutup kang katutup taba anut hu ing fuleh hu ing fulaihun sopa Abdul Aziz ibn Abi Salamata an Hilalin wa kolalan dawu sopa Saidun an Hilalin an Atoin an Ibn Salamin gulfun utai gulfun iku kulu syai'in saben-saben suwiji fi gilafin kang tetep ing dalem rongko rongko saifun aglaf saifun aglaf aihaza aihaza iku saifun pedang aglafu kang den rongkoni kang den rongkoni wa kausun lan gendewa gulfa u kang den buntel kang den buntel wa rajulun lan wong lanang aglafu kang kucupen kang kucupen izalam yakun ing dalam nalikane ora ana sapa rajul iku mahtunan kang den sunat babul kaili utawi kiku pamertelake naker alal bayi ing atase wong kang adil wal muktilan wong kang aweh tolilahi krono dewi Gusti Allah Ta'ala rupani wa izakalu lan ing dalam nalikane naker
lan ing dalem nalikane nagerake sapa mutaffifin sapa mutaffifin hum ing kaum awazanu utawa nimbang sapa mutaffifin hum ing kaum yuhsiruna mongko nyuda sapa mutaffifin ya ngersake sapa Gusti Allah kalu nagerake sapa mutaffifin lahum krana kaum wawazanu lan nimbang sapa mutaffifin lahum krana kaum kakaulihi kaya dewi Gusti Allah rupane yasmauna kum yasmauna aweh rungu sapa kaum kum ing sira kabeh yasmauna tegese aweh rungu sapa kaum lakum krana sira kabeh waqala lan dawu sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam iktalu nakro sira kabeh hatta tastaufu sehingga nuhoni sapa sira kabeh wa yuzkaru lantian tutur an Usmana radiyallahu an obana nabiya sallallahu alaihi wasallam ikukola dawu sopo kanjeng nabi lahu maring sayyidina Usman iza bi'taik dalam nalikane adol sopo siro fakil mongko nakro siro wa iza ibtak talan ik dalam nalikane tuku sopo siro faktal mongko tompo takran sopo siro Haddatsana Sufyan Abdullah ibn Yusuf akhbarana Malikun an-Nafi'in an Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sapa Kanjeng Nabi man utawi sabare wong iku ibta'atuku sapa man to'aman ing panganan fala yabi mongko aja adol sapa man hu ing to'am hatta yastaufiya sehingga nuhuni sapa man hu ing to'am Haddatsana Sufyan Abdanu akhbarana Jarirun an Mughirata an Syabiyyi an Jabirin radhiyallahu an. Qala dawu sapa Jabir tuwfiya sedo sapa Abdullah ibnu Amr ibni Haramin wa alaihi lan iku ing atase Abdullah dainun utawi utang. Fasta antu mongko amrih pitulung sapa ingsun an Nabiya ing Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ala huruma ihi ngatasi piro-piro wong kang utangi piro-piro wong kang utangi Abdullah bin Amrin ayadu ing yento nyudo sopo huruma ihi mintainihi saking utangi Abdullah fatolaba mongko nyuprih sopa Nabi sallallahu alaihi wasallam ilaihim maring huruma falam yaf'alu mongko ora agawi sopo huruma Pakola mongko dawuh li maring ingsun sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Izhab budalo sira. Fasonif mongko muntu-muntuwa sira. Muntu-muntuwa sira. Tamroka ing kurma sira. Asnafan kelawan pira-pira puntu. Al-ajwata, al-ajwata. Al-ajwata tegese ing kurma bagus alahidatin ing atase ijen wa azko zaitin lan kurma Allah alahidatin ing atase ijen suma arsil nuli ngirimo siro ilaya marik ingsun hafal tumongka agawi sopa ingsun suma arsal tu nuli ngirimake sopa ingsun ila Nabi sallallahu alaihi wasallam Wajalah samangka lenggah sapa Kanjeng Nabi ala lahu ing atase dukure tamer au fi wasatihi utawa ing dalem tengah-tengah tamer sumakala nuli dawuh sapa Kanjeng Nabi kil nakro sira lil qaumi krana kaum fakil tu mongko naker sapa ingsun hum ing kaum hatta au faitu sehingga nuhuni Nuhuni sopo ingsun hum ing kaum Alazi ing perkoro Lahum utang Lahum kang Manfaat kedue kaum Wabagialan isi keri opo tamri kurma ingsun Kanahu kaya-kaya teman setuhuni tamri kulam yangkus ora suto Minhu saking tamri opo syai'un suici-wici Wakala lan dawu sapa Firasun ari Syabi hatta sari sapa Jabirun ari Nabi sallallahu alaihi wasallam.
Fama zala mongko ora leren-leren sopo Jabir iku yakilu naker sopo Jabir lahum krono kaum hatta ada sehingga nyaur sopo Jabir hu ing den hu ing utang hu ing den wakala landau sopo Hisamun Anwah bin Anjabirin kola dawu sopo Nabi sallallahu alaihi wasallam juzza lahu fa'aufilahu juzza undua siro undua siro lahu kronogorim wong kang utangi fa'aufi mongko nuhonono siro lahu maring gorib babu mautawi iki ku pamertelake perkara yustahabu kang den sunahake apa maminal kaili saking nager hadatsana sapa Ibrahim ibn Musa hadatsana al-Walid an Saurin an Khalid ibn Madana an Adil Mikdam ibn Mati Yakriba radhiyallahu an ari Nabi sallallahu alaihi wasallam qala dawu sapa Nabi kilu nakro sira kabeh to amakum ing panganan sira kabeh yubarok mongko den paringi barokah sapa lakum maring sira kabeh babu barokati soin Nabi utawi iki ku pamertelake barokah soin najeng Nabi sallallahu alaihi wasallam wa mutihim mutihim berarti lan mute ahlul Madinah nek mutihi nggih mute Kanjeng Nabi wa filan iku ing dalam bab Aisyah tu utawi hadise Dewi Aisyah radhiyallahu anha ari Nabi sallallahu alaihi wasallam hadatsana sapa Musa hadatsana Wahib bin hadatsana Amr bin Yahya an Abbad bin Tamim bin Al-Ansari an Abdullah bin Zaidin radhiyallahu an ari Nabi sallallahu alaihi wasallam inna Ibrahim teman setuhune Nabi Ibrahim iku haroma ngaromake sapa Nabi Ibrahim maka taing Makkah wa da'ala dongaake sapa Nabi Ibrahim laha maring Makkah wa haram tulan ngaromake sapa ingsun al-Madinah taing Madinah kama haroma kaya oleh ngaromake sapa Ibrahim Nabi Ibrahim Makkah taing Makkah wa da'au tulan dongaake sapa ingsun laha maring Madinah fi mutiha ing dalam mute Madinah wa so'ihalan so'i Madinah bislam mada'a kelawan kaya oleh dungo sapa Ibrahim Nabi Ibrahim alaihi salam lima kata maring Makkah hadatsani sapa Abdullah ibn Maslamata an Malikin an Isam Qubri Abdullah ibn Abi Talhata an Anas ibn Malikin radhiyallahu an anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku kala dewa sapa Kanjeng Nabi Allahumma du Gusti Allah barik mugi paring barokah tuan lahum maring ahlul Madinah fi mikyalihim ing dalam takrane ahlul Madinah wa barik lan mugi paring barokah tuan lahum maring ahlul Madinah fi soihim ing dalam soi ahlul Madinah wa mutihim lan muti ahlul Madinah yakni ngersake sapa Kanjeng Nabi ahlul Madinah ti ing ahlul Madinah babu ma wallahu alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.